Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna ta'alaina bima'rifatil ilmi wa hasin wa unsur alaina min khazaini rahmatik birahmatika ya arhamar rahim. Allahumma tanabbih muslimin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayhata faslun utawi iki kono fasal suci wasiwaku mustahabun fi kulli halin. Wasiwaku utawi siwakan, wasiwaku utawi siwakan iku mustahabun den sunahaken, iku mustahabun den sunahaken fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah, fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah. Illa ba'da zawali, illa ba'da zawali angin sakwuse lingsire srengenge. Illa ba'da zawali angin ing dalem sakwuse lingsire srengenge. Liso imi kedue wong kang poso, liso imi kedue wong kang poso. Dados siwakan itu disunahkan di segala suasana, di segala keadaan. Kapan mawon siwakan itu disunahkan, terutama di saat atau menjelang melaksanakan sebuah ibadah kadosta ajeng wudu, ajeng sholat, ajeng ngaji. Jadi saderenge ngaji, saderenge salat, apa saderenge apa jenenge wudu disunahkan. Nggih. Disunahkan kecuali ketika matahari sudah mulai bergeser
ke arah barat jam rolas lek cara mriki berarti jam rolas munggah niku sudah tidak disunahkan lagi bagi sudah tidak disunahkan lagi bagi orang yang berpuasa. Lek pas poso ya aja siwakan setelah lingsirnya matahari atau matahari bergeser ke arah barat. Dari yang semula hukumnya sunnah niku menjadi makruh menurut pendapat ulama. Sing asale mau sunnah kapan ae sunnah, pokoke semisal duhur arep salat duhur siwakan, arep salat asar siwakan, nggih niku disunahkan pokoke kapan mawon. Lah tapi kalau sudah bergeser atau apa namanya bagi orang yang berpuasa, maka hukum sunah niku menjadi makruh. Enek wong poso kok arep salat zuhur siwakan. Nah ini malah makruh. Mergo ditakutkan siwakan itu nanti malah membatalkan puasa. Lah nek siwak niku kayu siwak niku kan kados enten rasane napa niku? Rodok asin-asin. Nah, enten rasane ngene. Kaya rodok ada rasa seperti asin ngoten. Lah iki engko lek pas wayahe poso walaupun toh awake jane lek gak poso ngono ya gak seneng asin-asin. Misal pas poso engko iki kok kaya permen iki semisal. Tapi niku bagi wong sing poso mawon, sing gak poso piye ya panggah sunah. Panggah sunah. Lah siwakan niku ada tata caranya. Atose cara memegang ujung siwak niku yang satu diletakkan di sini, di apa namanya jari kelingking, terus yang satu diletakkan di sini. Jadi tinggal loh prayo ceblok lah nanti yang untuk menahan niku niki ketiga nih, paham? Cara pulpen jadal sampean pulpen ana. Pulpen niki sing pucuke sing kene dianu kene, pucuke sing kene dianu kene. Makanya siwak kok ora kok sak genter nggih mboten. Siwakan sak genter dawa niku mboten, sak menten ngene. Nah, jajal coba. Nah, cara ujung yang sebelah anu dipegang sini terus nah, modelnya ngeten. Yang tiga dan yang jempol niku untuk menahan ngeten. Iki di bawah siwak. Sing jentikan ning pucuke jajal. Ning pucuke, ning pucuk sing sekene. Nah, terus tadi begini serok. Sing terakhir nanti niki lidah memanjang karena makanan itu. Kenapa siwak niku kok nantinya dimakruhkan? Apa dipangan? Lah itu. Karena disunahkan juga lidah. Krasa asin kok ngerti krasa asin? Ya dari sinilah. Nah. Kan lidah itu kan alat perasa yang sehingga gitu. Wawa utawi siwak
Wa utawi siwak fi salasati mawadhi'a ing dalem telu pira-pira panggonan. Wa utawi siwak fi salasati mawadhi'a ing dalem telu pira-pira panggonan iku asaddu luweh banget. Iku asaddu luweh banget. Apane istihbaban. Apane istihbaban kasunahane. Apane istihbaban kasunahane. Inda taghayyuril fami ing dalem nalikane. Inda taghayyuril fami ing dalem nalikane dadi owahe cangkem. Inda taghayyuril fami ing dalem nalikane dadi owahe cangkem. Owahe niku wau min azmin arae saking meneng suwi. Min azmin nyatane saking arae saking meneng suwi. Wa ghairihi lan liyane azmin. Wa ghairihi lan liyane azmin. Wa indal qiyami lan ing dalem nalikane tangi. Lan ing dalem nalikane tangi minan naumi saking turu. Minan naumi saking turu. Minan naumi saking turu. Wa indal qiyami lan ing dalem nalikane jumenengi. Lan ing dalem nalikane jumenengi. Ila sholati maring nglakoni salat. Ila sholati maring nglakoni salat. Lah bentuk kesunahan siwakan itu ternyata yang ditekankan sekali atau yang dianjurkan sekali untuk melakukan siwakan adalah di 3 waktu niku. Di 3 waktu. Sing pertama napa wau inda taghayyuril fami min azmin. Jadi ketika mulut ini berubah piye to, menyor apa piye boten. Artinya mulut ini sudah mengeluarkan bau-bau yang tidak enak. Mengeluarkan bau-bau yang tidak enak. Semisal meneng suwi niku ternyata ini sesuai dengan pengalaman dan pengamatan kan. Meneng suwi niku bisa membuat apa yang ada di dalam mulut itu mengeluarkan bau yang tidak sedap. Apa maneh pas ketika poso. Saman meneng tok. Mau meneng ya itu. Iku lho gajalan ini.
Jajalan ngene. Hah, ora usah diambuk ning kancane. Diambuk dhewe ae. Hah, ngono lek mengke. Wah iya. Napa maneh? Nggih, apa maneh? Bau itu karena cara semisal kita baru memakan sesuatu makanan yang mengandung bau tajam. Napa bau tajam niku ya semisal brambang utawa semisal napa jengkol, tapi nggak tahu maning jengkol. Pete kemungkinan. Pete jengkol niku kan kok ya ora yo semambu-mambu. Neh duren. Nggih, duren niku ya mungkin enak, cuman ya tetep ae mengke ya mengeluarkan bau duren, ora kok terus duren kok baune batang ngono kan ya mboten. Tapi yang tetep ngganggu kancane ngono kan. Apa maneh kancane gak dijak mangan duren ya wis. Wah iki mangan duren gak ajak-ajak iki ngono. Lah dari itu baik karena berdiam lama atau karena memang baru saja memakan barang-barang yang berbau tajam. Yang kedua, ketika baru bangun dari tidur niku wis genah. Itu pun juga bisa masuk kategori yang pertama. Jadi wong turu niku kan ya meneng suwi. Nah, itu juga mengeluarkan bau yang apa maneh ditambah mangke napa jenenge turune ya ora mek trima sedhilut suwi pisan. Itu ternyata merubah apa yang namanya niki bau yang ada di dalam mulut. Yang ketiga adalah indal qiyami ilas shalah, yaitu ketika mau melaksanakan sholat. Lah siwak niku apa ya kudu gawe siwak. Ya memang demikian yang pertama. Tetapi ketika niki dalam keadaan pas mau sholat. Ketika kok dilalah pas ndak nggawa napa jenenge siwak, maka ketika sholat itu biar tetap ada nilai siwaknya, ada nilai siwakannya, ternyata ada sebagian pendapat yang mengatakan cukup dengan sesuatu yang agak keras dari apa yang dibawa ketika sholat. Semisal pas serban, ini ku saged ternyata. Jadi cara semisal lengene sampean rada gantel titik rada kasar. Tapi yo panggah iku ketika mawon tidak membawa siwak. Jadi wongku sampeyan ndi siwake? Wah aku wis biasa siwakan ndi ra tau nggawa iki. Nah, semisal ngoten. Utawa serbane iki ya serbaguna iki ya siwak ya lap keringet ya lah. Ya nah, tapi aja terus-terusan damel niku ketika tidak membawa siwak dan tetap ingin mendapatkan kesunahan siwakan. Ini ku beberapa hal tentang siwak. Dan ternyata siwak niku untuk kaitannya dengan sholat niku Nabi memang sangat menganjurkan. Sampai-sampai Nabi itu lek aku gak pengen memberatkan, tidak ingin memberatkan umatku, pastilah aku akan memerintahkan mereka melakukan siwakan sebelum sholat. Itu sampai begitu Nabi sangat menganjurkan mensunahkan siwakan sebelum melaksanakan sholat.
Sampai-sampai kata-katane aku lek gak wedi mergo engko kaboten, semisal umat niku pasti akan diwajibkan siwakan. Itu kata-katanya la amartuhum, yakti aku perintah. Lah perintah niku hukum asal perintah niku napa? Wajib. Nggih. Hukum asal perintah niku wajib. Jadi lek cara ndak wedi umate niku kabotan saking welase Kanjeng Nabi, pasti akan mewajibkan siwakan sebelum melaksanakan sholat. Tapi ya mergo Kanjeng Nabi niku welas kalih umate, ngerti umate wah iki siwakan nggawa siwake apa ngerti siwake urung mesti kok ngoten. Lah cekelane apa? Lah permen kok ngoten. Jadi wah iki kok kabutan iki wis gak usah wis. Nah ini bentuk daripada nilai kesunahan siwak itu memang sangat tinggi, nilai kesunahannya menurut Kanjeng Nabi. Jadi sampai sak monten niku. Pun faslun aihada faslun wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu, wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sitatu asya'a ana 6 swiji-wiji. Iku sitatu asya'a ana 6 swiji-wiji. Rupane an-niyatu niat inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane mbasuh wajah, inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane mbasuh wajah. Wa ghuslul wajhi lan mbasuh wajah. Wa ghuslul yadaini lan basuh tangan loro. Ilal mirfaqaini maring sikut loro. Ilal mirfaqaini maring sikut loro. Wa mashu ba'dirrosi lan ngusap sebagiane sirah. Wa mashu ba'dirrosi lan ngusap sebagiane sirah. Wa ghuslur rijlaini lan basuh sikil loro. Lan basuh sikil loro. Ilal ka'baini maring polok loro. Ilal ka'baini maring polok loro. Wa tartibu niki yang terakhir, wa tartibu lan urut-urut. Wa tartibu lan urut-urut. Wa tartibu lan urut-urut alama netepi ing atase perkara, alama netepi ing atase perkara zakarnahu kang wus nutur sapa ingsun ing ma. Zakarnahu kang wus nutur sapa ingsun ing ma. Kang wus nutur sapa ingsun ing ma itu fardunya wudu. Ada 6. Yang pertama niat,
Lah niat itu pelaksanaannya atau dilaksanakan ketika membasuh pertama kali wajah, ketika membasuh jus wajah niku niat. Tetapi apa namanya niat itu tempatnya adalah di dalam hati. Tapi untuk membantu agar niat itu bisa berada di dalam hati niku dengan cara melafalkan, mengucapkan. Nah, mengucapkan niku jane yo gak wajib. Nggih, nawaitul wudu'a li rafil hadasi ashari fardhan. Sebenarnya kan di dalam hati. Lah, kadang awake niku kan wudu niku ora mesti ning nggon tempat wudu. Maksudnya tempat wudu niku pripun? Kan kadang enten musala niku utawa masjid apa napa lah ngoten ada istilah tempat wudu. Sing ning kono dingge wudu tok. Nah, yang mana di sekitar itu tentunya tidak untuk semisal buang air kecil, buang air besar di situ. Artinya dibuatkan sendiri. Kadang kala awake niku ya kadang neng jeding. Karena semisal memang tidak ada tempat wudu selain di jeding. Lah itu juga harus hati-hati. Semisal kalau memang wudunya di tempat wudu yang terpisah niku wau, maka kita mengucapkan semisal bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a li rafil hadasil dan seterusnya. Niku mengucapkan niku mboten napa-napa. Kenapa? Karena berada di tempat yang tidak buat untuk kencing ataupun berak atau istilahnya kamar mandi atau kamar kecil. Tapi lek sampean wudune ning kamar kecil ya mosok bismillah. Karena mengucapkan lafal-lafal atau asmaul a'dzam niku utawa nggih Quran semisal bismillah ngoten. Niku kan mboten pareng teng jeding. Nah, semisal yang juweding dinteni kancane sampean bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a ngono lho. Iki bocah iki jane nyapa iki ning. Maka ketika lek neng jeding wudunya tuh di dalam kamar mandi niku yo harus dibatin kembali lagi bahwa niat itu berada di dalam hati. Yo kok terus neng jeding bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu'an. Dan niku yo mboten pareng. Mboten paham ya? Lah tapi lek ning jaba yo jereke mau mengucapkan niku yo faktor bisa membantu. Iya betul, tapi harus tahu tempatnya. Ora kok terus ning sak nggon-nggon sampean ngoten. Napa malih cara semisal sampean nggawa iki napa jenenge Quran sing biasane damel apalan sampean napa jenenge buku cilik ijo niku ya lek istilah arep ning jeding ya jangan dibawa masuk, harus diletakkan di luar. Masih saja sering saya jumpai ngoten. Ya semisal cukup cepet sangka napa jenenge sekolahan terus sangka kelas ndang-ndang cukup petan gak sempat iki semisal. Ya jago harus hati-hati. Lu jenenge lali ya piye neh wong jenenge lali. Tapi lek ngerti alas bene lah yo iki sing gak oleh. Maka harus diletakkan di luar. Nah, ini yang harus diperhatikan ketika wudu. Nah, ada juga wudu niku karena yang kedua adalah yang pertama tadi kan membasuh wajah. Niat.
Lah niat itu berada ketika pas membasuh wajah. Membasuh wajah sendiri itu juga merupakan sebuah fardunya wudu. Lah membasuh wajah niku ya aja mek ngene tok. Niki sampai sakmene. Nah. Wis pokoke piye. Jadi mulai mana bitis sya'ri niki. Tempat apa namanya? Keluarnya rambut nih, berarti kan garis niki. Pokoknya sing sekirane sampean niki metune rambut niku sampai mengke mriki. Lek panjangnya dari sini sampai mriki. Terus lek lebare mulai kuping kene sampai kuping niki batasan wajah, dikatakan wajah. Maka ya harus ngoten. Harus ngoten. Belum lagi leku-lekuan niki. Nah, apa malah sing putri-putri sing biasane areng didelene kene tinggi celaan ngoten niku ya kudu harus waspada. Iki jangan sampai engko napa jeneng air tidak sampai ke dalam kulit. Ngoten. Lek wong lanang kan bebas, kecuali wong lanang sing rada gampang macak semisal. Nggih. Utawa ngobati. Nah, semisal kukul diobati, kukul ku akeh diobati dengan obat atau nopo salep sing berminyak. Niki harus dihilangkan dulu. Engko lek ra dilangi semisal engko gak kebasuh. Niku juga harus hati-hati. Lah piye Pak lek semisal tompel neng kowe ini gede, wah niki gak masalah. Niku nggih sanes anu. Kecuali tompel niku biasanya kan enten rambute. Nah, niku juga harus bisa sampai ke dalam kulit. Engko diliwati tompelku aja lah ben ngene gitu. Eman-eman yo guys. Oke. Harus semuanya dibasuh. Nah, yang selanjutnya adalah membasuh niki pergelangan tangan sampai siku-siku. Makanya sampean lek wudu niku sebaiknya pakaian itu dicopot. Karena ketika sampean kok gulung apa maneh klambine engko wis rada siset. Niku mek sampai kene kadang. Ndak sampai dhuwur sih. Padahal membasuh niku sampai kadang aras-arasen malah. Lah niku malah ndak kebasuh sikune. Nah, disunahkan lagi malah membasuhnya itu sampai dhuwur sih siku diluwehne. Sampai mriki. Sikune kene berarti sampai niku sunah. Nah, ngoten. Makanya ini utawa ya istilahnya bajunya biar tidak terlalu basah. Cantolnya itu akan membantu. Makanya kan untuk apa maneh lek arep salat niku kan ndak dianjurkan untuk terburu-buru. Nah, karena mulai wudu itu lah kalau sudah terburu-buru nanti ya repot ini. Tidak memperhatikan itu. Lah nopo to menjadi terburu-buru? Satu ya mungkin karena mengejar jamaah. Yang kedua wektune wis mepet. Lah niki ya aja mepet-mepet lek salat ya ngoten. Nggih. Selanjutnya membasuh mengusap sebagian kepala. Niki sebagian kepala niku pundi? Cara sampean rambute dawa. Niku kok sampai nglewer adoh ngene. Semisal nglewer niki tekan kene. Terus rambut itu kan ada juga yang sebagian dari kepala atau bisa dikatakan sebagian dari kepala. Ngoten sing dibasuh engko ya mek pucuke rambut kene, ya aja. Ngoten. Cara semisal rambut niku dawa tapi ning tengah ngeten. Ditarik dhuwur. Niki kok cara semisal ditarik rene
niki kok sik ning napa jenenge anggota niki keluar ning sirah niki. Semisal seret ditarik rene ya jek ning kene, ditarik rene ya jek rene. Niki maka ndak masalah niki. Hanya pucuke tok ngeten set. Tapi lek cara niki ditarik rene kok wis tekan kene utawa di luar area rambut niki, maka ya ndak bisa kok hanya pucuknya. Makanya sama nek rambutnya cendek sakmene, cukup pucuke kene enggak masalah. Itu sudah sebagian dari kepala. Belum lagi kesunahannya. Kesunahannya itu kan dengan membasuh niki mengusap seluruh anggota dengan cara misalnya cukup banyu. Ini kan membasuh, ora kok mengusap, ora kok membasuh. Dadi yo dicelupne 3 kali, celupne 3 kali. Niki pokoknya diratakne. Lek membasuh berarti ya digebyur ngene, bukan. Ngeten. Apa gak oleh cara semisal diguyur ya oleh. Tapi kan itu hanya mengusap, ora kok membasuh. Membasuh niku airnya harus mengalir. Lek mengusap tidak harus. Atau hanya terkena air saja itu sudah dikatakan mengusap. Walaupun toh mengalirkan air itu ya wis lebih dari mengenai anggota wudu kan. Yang terakhir adalah yang kelima adalah membasuh kedua kaki sampai polok. Nah ini harus hati-hati sampai polok. Tetapi kesunahannya ya diunggah nih, jangan hanya sampai polok. Terus terakhir adalah tertib niku ya urut. Lek nomor 1 niat, nomor 2 wajah ya harus urut. Ora kok terus wajah dhisik baru kedua niku baru membasuh yang ketiga semisal terus niat. Apa gak oleh? Gak apa-apa. Cuman taslis membasuh ketiga kali itu kesunahan, kan ngoten. Kesunahan. Nggih, kesunahan. Lah taslis niku belum dikatakan atau belum dihitung satu ketika basuhan niku masih belum sempurna. Semisal basuh wajah niku disunahkan 3 kali. Maka hitungan 1 kali itu ketika seluruh wajah niki sudah terbasuh, baru dikatakan 1. Baru yang kedua, ketiga itu baru dihitung malih 2, 3. Tapi lek cara misal basuhan pertama bior mek neng kene tok. Nggih, kedua bior kene tok. Niku berarti masih dihitung 1. Karena 2 basuhan itu baru mencukupi 1 basuhan seluruh wajah. Nah, jadi hitungan 1 kali itu ketika basuhan itu sudah merata dalam 1 wajah. Atau bagian yang lain, niku baru dikatakan 1 ketika semua sudah terbasuh. Sunnatuhu wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma khrijna min dhulum wa akrimna bi nuril fahmi wa ta'alina bima sahilana bang surah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.